iku utawi lun dawa wa arjuluhu lan utawi sikile sikile pira-pira sikile kalbi iku utawi latun dawa warak suhu lan sirai kalbi iku kabirun gede wahua utawi kalbi iku yamsi mlaku apa kalbi waroi ing dalem burine ingsun ta iman ing dalem selawase wa indama lan ing dalem nalikane aga rudu longgo sapa ingsun yal abu dulinan apa kalbi mai sertane ingsun wa ida lan nalikane ja'a lesu sapa kalbi wa doa mengkondele ya tahu ing tangani kalbi ya tahu ing tangani kalbi ala rijali ing atase sikile ingsun wa fataha lan buka apa kalbi famahu mulute ing mulute kalbi kapiro kang gede wa ajiu mongko teko sapa ingsun lahu maring kalbi biluk mati kelawan biluk mati kubazin kelawan secuil roti waku pila banin lan segelas susu wa idaroa lan nalikani ningali apa kalbi aklan ing panganan khairahu ing sakliyane kalbi khairahu ing sakliyane roti layak rubuhu ora nyedek apa kalbi li'annahu krana sak temene kalbi iku ta'awwada janji apa kalbi Allah yakula ing yento ora mangan apa kalbi illa min yadi sang kejaba saking tangane ingsun wawa utawi kalbi iku sahibu kita tina koncone kucing kita al kabirati kang gede yal abu dulinan apa kalbi ma'aha sertane kita tina watal abu lan dolanan apa kita tina ma'ahu sertane kalbi ma'a annal kilaba sertane sak temene pira-pira anjing wal kitoto lan pira-pira kucing iku adaun musuh wawa uto kalbi abi ing bapak ingsun ida khoroja nalikane metu sopo abi lisoidi krono berburu li'annahu krono sak temene kalbi iku kalbu soidin anjing pemburu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbi utawi iki iku bab kang narangaken anjing ingsun hal onoto ro'aita wis ningali sopo siro kalbi ing anjing ingsun wa utawi kalbi iku latifun kang lembut wa jamilun lan bagus walau nuhu lan utawi warnane kalbi iku abyadun putih wa sya'run lan wa sya'ruhu lan utawi rambute kalbi iku tawilun panjang wa arjuluhu lan utawi pira-pira kakine kalbi iku tawilun panjang wa ra'suhu utawi utawi sirahe kalbi iku kabirun besar wa huwa utawi kalbi iku yamsi melaku sopo kalbi waroi ing dalem
ing dalem burine ingsun, daiman ing dalem selawase. Wa indama lan ing dalem nalikane lan ing dalem nalikane aga ngudu lungguh sapa ingsun iku yal abu dolanan apa kalbi mai sertane ingsun wa ida jaa lan nalikane lapar sapa kalbi wa doa mongko deleh sapa kalbi yadahu ing tangane kalbi ala rijeli ing atase sikile ingsun wa fataha lan membuka sapa kalbi famahu ing mulut kalbi al-kabiro kang besar fa'aji'u mongko teke sapa ingsun lahu marang kalbi lahu marang kalbi biluk mati hubzin kelawan secuil roti wakubi labanin lan segelas susu wa ida ro'a lan nalikane delok sapa kalbi aklan ing makanan wairohu ing selain roti layak rubuhu ora nyedei apa kalbi hu ing roti li anahu krono setemene kalbi iku ta awada janji apa kalbi ala yakula ing yento ora mangan sapa kalbi ila min yadi kejaba saking tangane ingsun wahua lan utawi kalbi iku sohibu kita tina koncone kucing kita al kabiroti kang besar yal abu kang dolanan sapa kalbi maahu sertane kucing kita watal abu lan dolanan sapa kucing kita maahu sertane kalbi ma'a annal gilaba sertane sak temene piro-piro kalbi wal kitoto lan piro-piro kucing a'daun iku musuh wahua utawi kalbi yurofiku ngancani kalbi abi ing bapak ingsun ida horoja nalikane metu sopo abi lisoidi maring berburu li anahu krono sak temene kalbi iku kalbu soidin anjing pemburu iku bab kang nerangaken anjing ingsun hal anata ra'aita ningali sira sapa sira kalbi ing anjing ingsun wa utawi kalbi iku latifun lembut wa jamilun lan bagus walau nuhu